Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da. Qala Allah ta'ala fi Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul adzim. Ingkang dahat kinurmatan Prof. Zakiuddin Baidowi, matur suwun rawuhipun Prof saking Sukoharjo nggih teng Klaten, matur suwun. Kaping kalih ingkang kula hormati Prof Iskak Ayahanda Iskak Sulistyo, matur suwun sudah difasilitasi adik-adik kita, dan IMM begitu nggih, sampun disupport full sak gamelan-gamelane, sak wayang-wayange, sak tabuhane. Lajengipun Pak Gunawan, matur suwun, beliau ketua LSBO PDM Klaten, matur suwun sampun dados pelatih nggih. Napa dados napa niki? Supporter ya. Supporter kagem adik-adik IMM, AMM terutama, lan sak lajengipun para sepuh pini sepuh teng Klaten ingkang boten kula sebut sebat tunggal menipun. Langkung rumiyin sumanggaken kutha kita tansah ngaturaken ngarsonipun syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih, ingkang sampun maringi kenikmatan, kesehatan saengga kita saged makepal ing papan menika nggih. Niki kula saweg napa latihan pidato bahasa Jawa nggih. Mboten pildacil iki, Pak. Nah, nggih terbiasa kali bahasa Indonesia, pas napa pidato bahasa Jawa niki rada kaku sekedhik niki, Pak. Mboten napa-napa nggih, Bapak Ibu. Mboten napa-napa, nggih mboten napa-napa, wonten ngapak-ngapake sekedhik nggih, mboten ngapak mboten kepenak. Nah niku nggih. Dados nggih Jawane Jawa ngapak ngaten. Alhamdulillahirabbil alamin, para rawuh ingkang kinurmatan wonten ing tengahing jaman ingkang menika niki nggih wayangan teng lare-lare enem niki nggih kados asing nggih Bapak Ibu. Niki yuswanipun pinten niki Bapak Ibu? Sinten mriki? 17 tahun. Iya, 17 napa 71 niki? Nggih, dibalik nggih. Lah niki kangge lare-lare enem, wayangipun niki mboten familiar, mboten terkenal. Nah niki Mas Ridwan niki Sekretaris Bidang Seni Budaya dan Pariwisata DPD IMM Jawa Tengah. Tepuk tangan kagem Mas Ridwan dan tim. Sampun menginisiasi wayangan teng Klaten ing dalu menika. Matur suwun ugi kagem Ayahanda PDM Klaten, pimpinan daerah Muhammadiyah, lajengipun masyarakat Muhammadiyah Klaten lan masyarakat umum teng Klaten ingkang sampun rawuhipun ing wekdal menika. Nggih. Nggih. Niki nggih badhe wayangan nggih Bapak Ibu, mboten nonton pidato nggih. Nggih, terakhir pokoke kula matur suwun, kula napa ngaturaken agunging pangaksami nggih ingkang wonten klenta-klintenipun ing atur kula.
Matur suwun. Billahi fisabilil haq fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Yen pangapunten sedherekipun kepareng matur dumateng Bapak Ibu saha para rawuh ingkang wonten ing dalu menika, makembal wonten ing papan menika saperlu derek ngestantunaken sampeyan saking budaya Jawi dinggit wacucan. Mugi-mugi samangke lenggahipun boten cenut-cenut tenggen dengkul nggih. Wabil khusus ingkang kita hormati panjenenganipun Wakil Ketua Pimpinan Wilayah Muhammadiyah Jawa Tengah Profesor Dr. Zakiuddin Baidowi ingkang sampun rawuh. Beliau lenggahipun wonten ing Kartosuro Bapak Ibu. Sanasa saben dinten kedah wirawiri saking Kartosuro dumugi UIN Salatiga. Beliau Rektor UIN Salatiga. Sugeng rawuh Prof wonten ing Klaten. Ingkang kita hormati pimpinan Dewan Pimpinan Daerah Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah Jawa Tengah. Mbak Nia menika pertama dan yang satu-satunya di Indonesia, di dunia bahkan mungkin nggih. Saakhirate nggih. Ketua DPD IM ingkang putri. Nggih, tepuk tangan buat Mbak Nia. Mbak Nia pancen napa lesanipun menika lesan ngapak lenggahipun saking Karesidenan Banyumas. Tepatnya saking Banjarnegara. Terus datang mriki orang ngapak nggih. Ya ora apa-apa. Terus ingkang paring napa pidato kalawa tasih radi gratu badhe nglajengaken maos nggih pekewo niku nggih dados namung sekedap. Mudah-mudahan rencang-rencang IMM tansah pinaringan kesehatan. Bapak-bapak, saha para sedherek pimpinan daerah Muhammadiyah Klaten, pimpinan daerah Asia, ugi bapak-bapak khususipun saking pimpinan cabang Muhammadiyah. Wabil khusus Prof nyuwun ngapunten lembaga seni budaya menika wonten ing Klaten menika cabang nggih wonten. Saking wedi niku 1 2 3 4 5 6 sak rombongan menika. Saking wedi menika. Niki jagone napa? Niki napa jenenge? Karawitan. Beliau padahal guru matematika gitu ya. Yang insya Allah muridnya sudah banyak karena mucal wonten ing SMP Muhammadiyah zaman semanten yuswanipun sampun 8 doso sekian. Pak CH matur suwun sangat menika umuripun kalian bapak kula sami Mbok menawi. Ning bapak kula sampun sedo. Ora aku rung bandingke karo bapakku ora. Ugi wonten ing sanes wekdal sanes papan panggenan cabang-cabang kita ugi nggih LSPO. Sehingga menawi dipun kempalaken dados kekuatan ingkang ageng. Ugi ingkang kita hormati pimpinan cabang Aisyah ingkang sampun saged rawuh wonten ing kesempatan dalu menika, wabil khusus keluarga ageng saking Mbah Sirat ingkang rawuh wonten ing mriki Bapak Indra matur suwun rawuhipun saking Jakarta jauh-jauh. Mohon maaf beliau tidak duduk di bawah sebab supunipun kedah dipun topangkan di kursi. Wonten Mas Heru ugi. Mas Heru menika ingkang adek dan terakhir Prof Wisnu yang ada di depan. Bapak Ibu saha para rawuh, estu wonten ing pinten-pinten dinten kepengker lare-lare IMM dipun dampingi Mas Gunawan, Mas Beni saha rencang-rencang saking LSPU PD Klaten. Ngawontenaken acara ringgit wicucal kados dalu menika. Boten namung sekedar nguri-uri kabudayan Jawi, ananging estu menika wujud kepedulian lare-larenan kita. Senaosa tentu kedah latihan radi sawetawis wekdal. Hampir sedaya menika sampun dipun siapaken kecuali satu Bapak Ibu. Dereng gadah sinden. Kalau ingin bayangke sindene Mbak Nia, ngoten kira ngene Mbak Nia ketoke kaya rada rapas. Ibu-ibu Aisyah ugi boten wonten ingkang sinden sehingga menika tang dirit lan iki lan. Sindene dari saking Boyolali nggih. Nika Nasihatul Aisyah. Oh impor. Nggih. Wis pokoke sedikit demi sedikit napa lare-lare kita
sinau sarang-sarang wonten ing babagan perwayangan. Bapak Ibu saha para rawuh, wonten ing Klaten menika nggadhahi sederek-sederek ingkang estu nggadhahi kawigatosan ageng dhateng budaya Jawi. Termasuk pripun saged nderekaken lare-lare kita tasih kenal saha ngembangaken. Dari paling sederhana inggih menika saking bahasanipun. Nggih. Kula tasih kedah sinau kaliyan para pinisepuh wonten mriki wonten Pak sanes Pak Dalang. Ada Mas kita tempel iki keluarga sak keluarga sanu kabeh iki Mas Pulung. Mas Pulung, kemudian wonten oh Pak Budi mana Pak Budi? Pak Budi mana Pak Budi? Oh nggih. Pak Budi besok kita mustab wayang sak keluarga ngoten mriki nggih. Kalau wingi mustab satu keluarga sak keluarga tenan niku. Dan liyane mung nonton tok, sekeluarga datang dari Jogja semuanya datang juga. Nah, estu wujud saperangan saking ikhtiaripun Muhammadiyah ngaturaken dakwah kanthi kegiatan-kegiatan ingkang sifatipun ngembaraken sederek saha ingkang baken damel remen. Menapa melih kados dalu menika insyaallah tentu boten sempurna ananging sampun nggadhahi kader ingkang insyaallah samangke badhe ngurih-uri kabudayan Jawi saha ngembangkan dakwah melalui Ringgit Pacinca. Mugi-mugi Bapak Ibu tansah pinaringan sehat saha samangke saged nderek mirsani wonten ing dalu menika ngantos sak paripurnaning acara Ringgit Pacinca senoso boten ngantos jangkep. Kalau wingi rencananipun jam 12 sampun cekap. Kirang langkung menika menawi tandhanipun menawi kopinipun sampun telas. Ngoten nggih Mas. Kopine entek niku mandeg dhewe niku kopine. Dadi mungkin mboten sah dicok kedah ampun. Makaten matur suwun dumateng lare-lare wonten ing AMM ingkang sampun ngadahi acara ingkang luar biasa. Mugi-mugi samangke saged berkembang sak langkung sae malih. Makaten billahi fisabilil haq fastabil khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna wedharing pangandikan saking panjenenganipun Ayahanda PWM Jateng niki saking Profesor Zaki-Udin Baidowi. Para tamu kakung miwah putri ingkang lebda ing budaya. Saderengipun kula nglajengaken tata upacara wonten ing dalu punika mengeti sederek kula panjenengan sami wonten ing NTT nembe dipun paringi musibah sumangga kula panjenengan sami sekedhik ngeningaken cipta kagem ndonaaken sederek kula panjenengan sami ingkang wonten ing NTT. Ndedonga kawiwitan. Ndedonga kacekap mitra pawarta ingkang kula tampi bilih DPD IMM Jawa Tengah samangke ugi badhe galang dana kagem para korban bencana alam wonten ing NTT awit menika sumangga para kadang saking DPD IMM Jawa Tengah kula sumanggaken matur nuwun. Para tamu sinedahan kakung miwah putri nglajengaken adicara wonten ing kalodhangan dalu punika ninggih tinampen tokoh wayang kulit ingkang samangke badhe pun paringaken dening Profesor Zaki-Udin Baidowi ugi jinajaran dening panjenenganipun Bapak Iskak Sulistya saha Roro Ayu Nur Nia Nur Pratiwi pangapunten awit menika dumateng panjenenganipun Profesor Zaki-Udin Baidowi kula sumanggaaken jumeneng wonten ing ngajeng ugi jinajaran dening Bapak Iskak Sulistya saha Roro Ayunia Nur Pratiwi kagem adicara tinampen
dumateng ingkang katinurmatan Ki Dalang Alif Adi Condro ugi saged mandhap saking pepanggungan hanampi wayang ingkang samangke badhe pun paringaken dening Profesor Zaki Udin Baidowi. Nggih saged wonten ing tengah-tengah Bapak. Kasuwun keplokipun para tamu sedanten menika tokoh wayang kulit meninggih Werkudara ingkang samangke badhe kagelar dening Ki Alif Adi Condro. Tinampen tokoh wayang kulit Werkudara punika pranandhakaken adicara gelaring wayang kulit samangke badhe kagelar awit menika kula Rizky Darmawan ingkang hanudari adicara wonten ing kalodhangan dalu punika ngaturaken wilujeng dalu wilujeng hamir sani Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti. Saking kula cekap semanten sepindah malih kathah atur ingkang boten trep kathah tindak tanduk kula ingkang boten meranani penggalih nyuwun diagungin pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Werkudara, kowe wong bodoh, kowe wong bingung. Sing tok ndelke apamu, sing jaremu gandrung marang kautaman di buktine. Sing bukti Duryudana, sing bukti Duryudana, bapakmu cemplung neraka, Werkudara. Jaman anyar kaya ngene kok isih percaya marang Kang Taman. Entut. Sawangen wong akeh golek utama ning sing ngrasake mukti sing ngene. Sawangen oleh-oleh apa wong tuamu kan lho sawangen Werkudara. Panduh kang kaya kowe sing jarene kowe iki ratu kang wasis, ratu kang semeleh alus lan agal jebul ora ngira ora iso ngraita sing aku resi iki mindawa lagi karon sih marang garwaku sapa sing ngatur bakal ngunduh Panduh.
sedulur nyang sanak kalamun murutan becik ora pantes yen den Gara-gara ruharaga rimasa saya timbul hawa wedes angin sumiyut molak malih saya hamimbuhe kumesratine sang Werkudara sayekti ingkang ana jroning pengangenan muhung penandhange Kang Rama miwah Kang Ibu sang Pandhu miwah Dewi Madrim ing ati kaya getem-getem risang Werkudara kaya ora semeleh rasane goreh nare datan jenjem lenggahe tias limu ing raos yakti datan tentrem hangedep Kyai Semar Badranaya kang medharing sabda margi margi martopo bisarti pengrah legek sadrita hemel Ndara kula Raden Werkudara jendika niku kenging napa kok katonipun kaya wong susah kaya wong sedih kok ngerti-ngerti terus ngamuk niku enten napa to Den Semar kakekku rasaku kaya urung tentrem rikalane bapakku Pandhu ora ana pewayangane bapakku Pandhu ora bisa ndak kipatake ning jroning ngarepku Semar lha enten napa to Gus siji pesti loro jedho telu wahi papat mangkat lima donya lan takdir niku wis dadi kersane Gusti Allah ngerti ya Den nanging lelakone bapakku Pandhu urung bisa ndak lalekake nalikane bapakku lelaku sakwise rubuh perang gedhe
pamuksa prangi Pringgondani lan Ngamarta lan Ngastina. Nalika iku bapakku Pandhu rubuh dadi ruyungan digawa baliya ning Ngastina. Nalika semono aku nyipati dhewe ana ing jroning wengi, bapakku dicabut nyawane marang Dewa Yama Dipati. Dewa Yama Dipati, dewa sing tukang jabut nyawane menungso. Ora nganti sagebyaring kilat bapakku Pandhu wis ora enek. Iku kang jalari atine Werkudara miris semare kakekku. Den, nggih ngoten niku. Wong sing ditresnani niku nek pun wayahe, nek pun takdir niku pun mboten saged diselaki. Nanging aku pikantuk critane yang kuhabiyasa. Bapakku Pandhu jarene sakwise mati dicemplungke ana kawah Candra Timungko Semar. Keriyen Den, dika niku satriya sing Gumbilawa ampun nangis. Werkudara niku ora patut nek nangis. Wong kok mesti ngono. Nek ditinggal sing ditresnani kok terus nangis. Kaya sapa wae. Ora enek apa-apa kok terus nesu. Nek ora kaya Ridwan ya ora. Nesu. Ngono ki ya ora apa-apa karang yoga ngusung debok dhewe. Ngeten Den. Sing jenenge takdir niku mboten saged diselaki. Ngeten. Wong urip niku mung kari tindak landuke tenalan donya niku pripun? Nek ten ayat Quran niku sampun ngendikaken famal ya'mal misqala dzarratin khairon yara. Mbok ndika niku ngamal kaya ngapa mung sak cuwil kaya dene isine sawi niku bakal entuk piwales. Salah, bener, luput niku bakale pikantuk piwales. Nah, ramane Dika Prabu Pandhu menika nggih bot-botipun napa? Bot-botipun netepi kesaguhan. Ning aku urung trima. Mergane jare kakekku abiyasa bapakku Pandhu disiksa ning kawah Candra Timungko mur perkara nyilih Lembu Andini lawan Bathara Guru. Iku sing jalari ati kurung patek srek Semar. Burung patek srek pripun? Werkudara kok nggo basa srek. Bapakku Pandhu nyilih Lembu Andini lan sing di sini ya wis oleh. Kenging ngopo? Kenapa bapakku tetep disiksa? Ngeten Den. Wong niku nek gayuh gegayuhan sing ngungkuli marang standar hidupnya. Utawa ngungkuli kemampuan niku mboten sae. Wong sing nek meksake kahanan terus kok kirane mboten iso niku mung marai beban. Dados hikmahipun menapa? Hikmahipun nggih menika dados menungsa niku nek saged nggih ngukur. Nek kirane niku mboten saged nggih ampun nuruti gengsi. Kaya yogane niki. Lah mau dandan we ngantek sabuke ora sedeng. Iku nek ora yoga kene ora. Lah niku gandeng ora enek sing sedeng ya wis ora sasabukan. Nah ngoten Den. Ning aku urung nrimake babagan iku Semar. Lajeng pundi? Nek pun ngoten lajeng pripun? Aku tak nusul mati. Wah.
Wong kok nek ditinggal kok terus arep nusul. Darmanipun kiambak-kiambak Den. Ning tenang mawon, niki tesih enten jalan keluar. Jalan keluare napa? Kula dangu anak kula truk rene truk. Rene truk. Sekedap mau nembe dandani jarik. Sido mayang ora jane iki. Nggih, mau kula wonten dawuh mau. Truk ngene. Kowe kuwi lak santri to. Nggih. Kudune ngerti apa to sing dibutuhake anak supaya ngabekti marang wong tuwa. Nggih. Nek ngeten iki kula bukake kitabe mau. Ngeten. Piye? Wacanipun idza matal insan. Lah kok nganggo basa Arab ora apa-apa, iki jenenge wayang dakwah kok. Persyarikatan Muhammadiyah gerakan dakwah. Nah, jenenge gerakan dakwah, berarti setiap langkah harus disisipi dengan dakwah. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Ngeten mau. Idza matal insanin qata amalu ila min salasin shadaqatun jariyah ilmu yuntafa'u bi awaladin sholihin yad'ullah. Artinya apa? Ngeten. Idza matal insan menawa mati seorang manusia, menungso niku mati. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, dalange ojo saiki. Nggih, ngoten. Idza matal insan menawa menungso niku wis wayahe teka titi mongsane bakal sedo. Nah, niku mangrungokke Petruk. Wah, Petruk iku mung ono kawan. Ampun ngoten. Enten tetembungan undur makola wala tangdur makola. Deloken apa sing diucape ning aja delok sapa sing ngucape. Mbok niku wong gedibal, mbok niku wong kere, ning nek ucapane sae niku nggih dados pitutur, Den. Kowe mangkon. Nggih. Bacotke to. Idza matal insan qata amalu ila min salasin, nek menungso niku mati, Den, niku wis kepedhot ngamal-ngamale. Wis ora iso tumindak becik, salate wis ora iso. Wong mati niku mbok sugih kaya ngapa? Sing dicopot pertama mesti ali-ali. Duwe ali-ali apik dicopot ali-aline. Duwe pakaian apik dicopot pakaiane. Mbok sugih kaya ngapa duwe kamar mandi iso nggo nglekar. Iya. Mbok iso nggo nglekar niku nek pun mati didusi nggih ping ning ngarep omah. Ngoten, Den. Nah, iko ta'amalu pun boten saged ngamal-ngamal melih kecuali enten 3 perkawis. Apa iku, Truk? 3 perkara menika inggih menika sedekah jariyah, sedekah sing jariyah.